Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku sing bau rienten sing dereng jawab. Piye lek? Wis ngantuk apa rum lek? Kula wangsuli malih sing jawab salam kula banter semangat tak dongakno muga-muga diparingi sehat. Barokah umure. Barokah rezekine. Ayem tentrem rumah tanggane. Mandar mugi lunas utange. Kok banter dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdhalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ila yaumiddin. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azizil Karim wa huwa asdaqul qailin wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kullu gulamin murtahanun bi'atiqatihi tubahu anhu yawma sabi'ihi wa yukhlaqu wa yusamma. Subhanaka la imalana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syurahli sadri wa yasirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'alli waziram min ahli amma ba'd. Sa'adatal afadil masyayikhina al-kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para habaib ingkang sanget kula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Haji Fahman, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Dawam, panjenenganipun Bapak Kiai Imam Tauhid, panjenenganipun Bapak Kiai Nur Yasin, panjenenganipun Bapak Ustadz Kuluyubi, Bapak Kiai Ma'ruf lan sedoyo tokoh masyarakat Boten Kesuben, Bapak Mangku juga hadir dengan kita semuanya. Sedherek kita yang kita muliakan, wabil khusus Bapak Kepala Desa Kendal Rejo, panjenenganipun Bapak Zaini Mustofa lan sedaya perangkat desa, Bapak Kepala Dusun Palu Agung, panjenenganipun Bapak Sarminto lan sedaya perangkat desa, Bapak BPD, Bapak RT, Bapak RW, bojone Pak RT, bojone Pak RW, ibu jeneng Pak RT batin Pak Lurah. Alhamdulillah yuk jenengku katuk soalnya pengajian ini ki Pak Wong renek mubalik apa kiai nyebut jenengnya RT RW jenengnya RT apa Pak rugi terus RW apa rugi baik mula RT RW gini ditunggakno moga besok akhir tahun bayarannya munda. Ku RT buator dhewe ya. Boten kesupen Bapak Menteri Kehutanan lan sedaya perangkat ing sewu matur nuwun iki sampun hadir para bapak, para ibu khususipun sohibul bait au sohibul hajah panjenenganipun Bapak Sugianto. Napa, Pak? Kewok. Aja kewok ngono to Pak, aku Pak Sugianto ngono. Enten lakob bengkir ya memang enten jeneng niku alam asma, alam lakob, alam kuniah. Asma jenenge Pak Sugianto, lakob niku julukan Pak Dewo, kuniah niku Pak Efebi, Pak Fitri ngoten niku. Alhamdulillah so ibu sak keluarga, para bapak, para ibu, para sederek
dulur-dulur kula, masyarakat dukuh Irpa. Nggih, Bu, nggih. Alhamdulillah dalu niki kula saged sowan silaturahim dateng mriki, mugi-mugi rawuh kula sak rencang estu dadosaken ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma nyarangi hajatipun Bapak Sugianto sak keluarga mandar mugi diijabah kali Gusti Allah. Lumeter hajat kula jenengan para bapak, para ibu, para sederek kang sampun karoyo-royo, Bu. Bu. Malah ibu-ibu sing bareng tekolor. Ha. Pokoke ngadeg iki tok arepmu yo. Sampeyan seneng sing ngadeg kok wae lungguh. Ya pertama ya lungguh sik terus ngadeg ngono wae. Nek wong ngadeg kok ha iki. Kok getakmu balik. Dulur-dulur kang saking ler, nggih palu agung ler. Rombongan sarekaling kula alhamdulillah luar biasa semangat sampai macet mogok dinteni. Pak Rohmat alhamdulillah dia niki rencang kula Bu Pak Gus Rohmatullah niku. Beliau asli saking Bojonegoro rumiyin, beliau niku memang sak pondok Pak kali kula niki Gus Rohmatullah niku luar biasa. Kula duwang mboten panggih kepanggih teng mriki muga-muga sehat barokah anake mondok ning Madura muga-muga dadi anak sing saleh-salehah Allahumma. Nggih, iki sak kamar sing kali kula Bu. Cuma senior mriku. Aku mbiyen ning pondok kon gendok. Alhamdulillah sakniki ketemu kali kula tambah ganteng ya celuk Pak Haji Rahmatullah muga-muga becik saged tindak haji Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Piye, masuk Bu? Ngawali ingkang matur monggo kula panjenengan sedaya sareng-sareng muji syukur wonten karsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki kula kali panjenengan saged ngrawuhi undanganipun Bapak Sugianto sareng kali Pak Kades, Bapak Pembinsa lan sedaya perangkat desa, para kiai, pengurus NU sedaya mawon atas izinipun Gusti Allah saged sareng-sareng silaturahim. Bapak nona silaturahmi, Pak. Ini nek sing silaturahim sing bener ndi, Pak? Bener ndi, Bu? Sing bener kuwi silaturahmi apa silaturahim? Piye? Pripun, Pak Yai? Bener kabeh. Nek cara Arabe niku silaturahmi. Nek bahasa Indonesia Indonesiane mau silaturahim. Nggih mboten ngerti Indonesia karo Arabe silaturahmi niku Arab Pak, nek jawane silaturahim. Insyaallah niat saya panjenengan sedaya mandar mugi ngarangi hajatipun Pak Sugianto dipun ijabah kali Gusti Allah. Wau sampun dipun simbolaken kelawan ngudari kepat luar mboten Pak ya nggih. Muga-muga wabah sengkala khususnya saking keluargaipun Pak Sugianto mandar mugi diijoli napa diicali kali Allah Subhanahu wa taala kadantos keberkahan ingkang muncul saking langit lan bumi berkah dateng masyarakat mriki lumebar dateng masyarakat Palu Agung Kendal Rejo Tegal Trimo sedaya Allahumma. Donga kula khususnya dateng Pak Sugianto sak keluarga masyarakat Palu Agung Kendal Rejo ingkang sami rawuh sedaya tak dongakno muga-muga paringono kuat iman islame ayem tentrem rumah tanggane sehat jasmani rohanine barokah ngaji kumpul ulama para kiai insyaallah wong Irpa Palu Agung menawa ana sing lara padha nemu arase sing susah nemu bungae sing larat nemu sugiye sing bingung nemu tenange sing angel nemu gampange sing apa ya delok apa nang yo sing lemu nemu sehat alhamdulillah menawa ana lancing sing durung payu rabi barokah pengajian dan ketemu jodone lancing-lancing prawan-prawan ingkang ketemu jodone rondo-rondo tak dongakno muga-muga ketemu dodone Allahumma iki wong Palu aku ngapa ya ana rondo Bu heh buk ya Pak ayo kira buk lho buk oi Irpa adiana rondo Mak adiana. Nah, aku ten Palu Ra. Palu Agung niku enten judo mboten Palu Ra. Kata nggih. Dene kok dijoin mawon.
pokoknya bar pengajian ini wajian to anggrono wong Paluagung rondo korabi dudo heh pengajian ini berarti tambah barokah. Tugas kanggo Pak Lurah nuwun sewu Pak Kades selain berusaha dandani dalat penglebu rene golek no wong wedo-wedo sing pingin rumah tangga mana. Mungkin-mungkin dijabah kali Gusti Allah, Allahumma. Bu, bu, jenengan gimpun maidu Pak Lurah. Lo semuanya maju gini penak bu ya. Perkorong kau lungguh yang sak cukupi. Jenengan gimpun maidu Pak Lurah. Lo yakin kok Pak Zaini Mustafa. Makanya jenengan yang podo kan yang kulah bu. Asli ini podo. Cuma Zaini lah, kulah Zainal. Pak Lurah ini pun berusaha. Lo yakin sekuat tenaga. Wis sampai korban nopo-nopo demi memperjuangkan panjenengan. Ning menungso niku sakete namung berusaha. Kita sebagai manusia dia jadaya dan upaya. Manusia cuma berencana, Tuhan yang menentukannya. Betul? Menungso iso ning namung rencana. Pak Gianto enggak ada rencana. Apa yang direncanakan beliau jenengan iki mboten ngerti. Eh moga-moga rencana ini dikabul ke kali Gusti Allah sing niati api moga-moga ijabah kabeh Allahumma insya Allah masyarakat mereka tambah barokah. Shallu ala Nabi Muhammad salawat ma'asalam Allah mungkin tetap selalu dikantuk datang kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Rasul pembimbing umat minat dulu mati lan nur mungkin-mungkin kalau kali penjenengan estu dikantuk syafaat saking ngasuh dalam kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Jamaah, oi jamaah, alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak-bapak, jenengan pun kenal kali kula napa dereng, Pak? Ibu-ibu pun nate mireng ceramahe kula dereng, Bu. Pun. Sing sampun. Ngapunten Pak Yai, ngapunten Pak Ranting Ketua, Pak Ketua Ranting. Wong ngundang mubalek zaman akhir itu Pak, ngundang ustad, ngundang kiai, ngundang pencerama, tukang tausiah, sajake kok asing. Iku didelok dhisik ning YouTube lho iki to nggih. Ngundang sapa to Pak Dianto? Pak Ustaz Zainal Mustofa. Ning omah delok HP, ketik di Google, di YouTube Ustaz Zainal Mustofa. Muncul Pak YouTube kula. Akhire jenengan delok ceramahe kula. Dadi jenengan ngapunten Pak Dianto, urung roh aku iki wis roh isine ceramahe kabeh. Hei. Makane kok kula ngomong padha karo ning YouTube, Pak. Sampeyan meneng bahaya, Pak ya. Engko sampeyan kok pae itu. Wis tau. Kan aku klojingan. Lah mento jingan kok kan ora apik ya ku ya. Kula mboten kiyambak. Nami kula Ahmad Zainal Mustofa, kula asli kelahiran saking Kecamatan Kedungadem, Kabupaten Bojonegoro. Nggih. Nah, sareng kaligus rahmatullah niku cuma beliau Kecamatan Sukosewu, beliau nggih saking Bojonegoro. Kula nanti derek ngaji teng pondok pesantren Darussalam Desa Rejo Agung, Kecamatan Serono. Monggo para bapak sapa ibu yen kepengin mondoke anake bingung ning ndi, teng mriku nggih wonten badhe sekolah MTS, SMK, monggo pengen ngapalaken Al-Qur'an, monggo wong perkara api niku nggih kudu dipromosikno, muga-muga tambah barokah. Allahumma amin. Kula mboten kiai, Pak. Mboten gadah pondok, Gus. Mboten gadah santri. Dalu niki kula mboten rencan. Niki lambine kuning-kuning. Iki dudu warna partai ini dan itu, Pak. Ya memang pas lambine iki, kadang yo nganggo abang, kadang yo nganggo ijo, kadang yo coklat, kadang yo batik. Pas ning kene iki kok lambi kuning, dudu kok golongane wong Golkar. Iya nek wong Golkar loro, Pak, apa? Golongane wong Keri Rabi. Cek loro. Alhamdulillah moga-moga barokah. Niki rencana kan kula dirakeni kula alhamdulillah mulai 2016 ngantos 2023 sareng kali kula. Beliau niku dulu kadang mantan ngamen, nyangkruk ngoten niku Pak Kyanto, kula jak ngaji. Ayo tak, aku tak salawatan kula enak kula jak ngaji. Alhamdulillah atas izinipun Gusti Allah saged sareng kali kula. Nah ini Al Antik Pak. Napa niku Pak Ustaz Al Antik? Antik hurufe ono 5. A N T I K. A anak N nakal, T telah, I insaf, K kembali. Antik anak nakal telah insaf kembali. Tepuk tangan dulu untuk Kak Antik, semangat. Moga-moga barokah Allahumma. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi
Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kalau kepengen cari salawat ibu-ibu muslimat Fatayat bagi ibu. Jadi kita kata muslimat Fatayat ini betul. Jadi kan kalau cari salawatan kurun apa betul? Lagu ini jeluk singannya apa sing lawas? Anyar. Urung dadi. Piye toki? Sing lawas lawan nggih. Kasete wis ngelokor. Yes, lagu ini dambel selawat bagus dur ya Rasulullah. Monggo seres doyo selawatan, sing iso selawatan muni. Ra iso selawatan piye, Pak? Wis pokoke ketok umumi ra apa-apa. Ya beda lek kebungan kabeh. Muga-muga barokah Allahumma. Ya Rasulullah salamun ya Rafi Asyami wa Daraji Atmataya Jiratan Alami Ya Uhaylal Judi Wal Ya Uhaylal Judi Wal Karami sedulur jongale ati wajib ngaji sapranatane dongan delake iman tauhide bagus sesangu mulia atine masuk mana Pak Lurah? Masuk. Lumayan kena di tombongan. Ngelak yang ngombe. Ngombe wedang cahe. Ne orang ono ya tukan wae. Luar biasa aku Eropa ki akeh klopo akeh degan. Muga-muga barokah alhamdulillah. Memang kampunten para kiai, kampunten Pak Kades, para sesepuh ingkang kula mulyakaken. Wong ngaji ngene iki kudu seneng atine, Pak. Nggih, estu niku Pak Gianto. Wong ngaji kudu seneng atine. Soale apa? Wong ngaji iki dirasa karo hawa nafsu niku pait. Pait. Pait.
apa meneh terus ngrungokno kiai sing sak jaya ora pati masuk. Soale enten, Pak, ngunjungi kiai, ngunjungi mubalig, ngunjungi pengajian dirungokno 10 menit, 20 menit. Sajae durungono hal rapenak kiai iki. Mundur-mundur, Lek, nanti Lek. Sik, kudu nguyuh. Lah nguyuh lho ora bali meneh. Ngono kuwi wong model ngono kuwi Pak Agung ngeten mboten, Pak? Bar pengajian sesuk ning sawah, sesuk ning ladang, sesuk ning alas petuk tanggane. Yo, mangki kok pengajian to kowe? Ya. Pak ya ini kondi serono. Lah ngajine penak apa ora? Eh, kiai kok taek mudhak. Aku ya jawab, piye to ki? Kok gedhe aku. Makane wong Palu Agung, wong Erpa, wong Kendarjo, Pak Lurah, ngunjungi pengajian ning ngendi ae? Sopo sing ngaji? Seneng sampean rungokno, ora seneng rasah nyacak, rasah ngrasani. Wong sampeyan yo ora melok nyangoni. Piye, cocok lak nyang to? Lha iya kok. Wis sing tepuk tangan iki boloku teko lor kono mau, Pak. Tak sawang teko nguri yo ndat ndut. Makane mangke Pak Dianto nek jajane ijek, kanca-kanca wis sing teko lor iku jajane tambah ono. Mesake ben dipangan ning dhuwur montor. Allahumma sholli ala Muhammadin. Piye? Saged diterusno, Bu? Saged diterusno, Pak? Bapak Ibu yang mulya, ning donya iki, Pak, ora enek wong sing kepengin duwe anak niku elek. Mboten enten. Sapa takon wong sak Indonesia, mboten enten sing kepengin duwe anak elek. Sak dableke wong, sak nakal-nakale wong mesti kepengin duwe anak sing beneh senajan bapak ibuke durung beneh. Sak betik-betike wong mesti kepengin duwe anak sing sholih lan sholihah senajan bapak ibuke durung sholih lan sholihah. Iya betul, Pak? Makanya ana wong nakal kok dadi sampai ning kampung terus ngomong ngene kene, Le, bapak iki cuma maling kampung, Le. Maling pitik, maling semangka, maling tebu, maling iki, bapak iki cuma mlebu ning lapas kabupaten. Lah kuwi besok nek gedhe kudu dadi sing luwih kondang ketimbang bapak. Minimal ya kuwi besok kudu iso mlebu ning Nusa Kambangan. Enten mboten wong model ngono kuwi, Pak? Ya ora enek umpama enek kok diarani wong lanang gendeng. Oh, wong tuwek gendeng. Ora ono. Le, bapak iki nakal, Le. Bapak iki ndablek, Le. Tapi cukup bapak sing nakal, cukup bapak sing ndablek. Kowe aja dadi kaya bapak. Bapak ra iso ngaji, kowe besok kudu pinter ngaji. Bapak ra tau mondok, kowe besok kudu mondok. Bapak ra kenal pesantren, gak kenal kiai, gak kenal ustaz. Lah kowe besok nek gede kudu kenal kiai, kenal pondok, kenal pesantren. Pripun masuk? Nggih. Wong wedok iki lho Bu, sak gabet dableke wong wedok, sak nakal-nakale wong wedok. Wong nakal iku darane apa? Sundel. Kok sundel, Pak? Yo mergo nafsune kendel. Diarani apa? WTS apa, Pak? Wadah titik senjata. Diarani PSK, pekerja seks komersial. Darah kulon diarani balon apa, Pak? Sing bayar oleh kulon. Tambah kulon maneh diarani I love you, berarti lebih tinggal melanjut. Bu, woi, sak nakal-nakale wong wedok iku gak ono ngundang anake. Lho, ibu iku suwengi mung iso ngandhane manuk papat. Kowe besok nek gedhe yo minimal kudu iso ngandhano manuk 48. Enten apa mboten? Kuwi mbok sing pokok, Pak. Ora enek wong wedok kepengin duwe anak elek mboten enten. Nduk, ibu nakal, Nduk, tapi biar ibu yang cukup nakal. Kamu jangan jadi anak yang nakal. Jadilah kau anak yang solehah. Kenal ulama, kenal kiai, belajar ilmu agama yang benar. Alhamdulillah. Dan lu niki Pak Sugianto ngaki koi putri-putri ini pun ngibini konduk Febi kali Mbak Fitri ya, Nduk Fitri kali Nduk Febi, Pak Ustaz dalem, aki koh kuih apa tau, Pak? Belum buatan rakno aki koh ini wong Irpa itu sepaham kabeh ngerti Pak ini ya? Mesti ya, kurang di terakhir buatan Pak aki koh niku beleng wedus wedus sing wis cukup umur sekirane umur 2 taun kangge wedhus kibas nek wedhus Jawa iku umur setahun. Kanggo apa, Pak?
disembelih kanggo ngake koi anak niku diperintahkan Kanjeng Nabi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara ayyaqo anil gulami syata di muka fi atani wa alif jari di syahdun. Paham Bu jengan? Blas. Seramu blas Pak. Dongkorah. Dongkorah. Blas. Angel, wis aku ten izin Pak Wangku nggih, terangke alon-alon. Ake kau niku jenengan duwe anak, bojone jenengan wis ngandut meteng, melane pengumuman wong paluwagung sing bojone meteng. Ngeten mboten niki, Bu? Nah, sampai kudu sedia, apa Pak disediakno biaya untuk kelahiran, jenenge siaga, siap antar penjaga. Pokoke duwe rezeki anak biasanya kan terus di laptop niku apa gunane? Kok laptop ya, Pak? USB. Di USG dibantu yo anakku lanang neh. Wong pengen anak wedok kok lanang neh nggih. Pak Gianto asline pengen duwe anak lanang kok. Ora apa-apa Pak, bareng ini anake lanang neh. Pinten yo bareng jenengan, Pak? Gangsal. Pinten yo bareng, Pak? Tiga. Kene gangsal kudu tiga. Piye kok iki? Bingung no aku. Wis muga-muga dadi anak sing sae kabeh Allahumma. Persiapan disumbelake wedhus pada hari keberapa Pak? Hari ketujuh. Tubahu anhu yauma sabihi hari ketujuh. Wayu laku terus dicukur rambutnya wayu sama golek jeneng sing api. Pitung dina rong duwe nggih mlebu wedhus Pak. Seminggu berikutnya hari ke-14. Rong minggu rong duwe Pak. Hati kami minggu berikutnya hari ke-21 sampai selikur dina rong duwe itu ku wedhus Pak. Wis ora delok tanggalan. Rasa delok tanggalan wis sak mampune jenengan ndang tonggo nggih hukum niku napa Pak sunah muakkad sunah yang mendekati wajib insyaallah dadi anak kang sholih lan sholihah Allahumma alhamdulillah nggih niki jane sunah Pak tapi sunah yang mendekati wajib kula nek iso wong Paluwagung wong Kendalrejo dhuwitmu nek akeh anakmu akeh kono. Lah ngundang ceramah kok ora Pak, ngundang ya kena. Ora ngundang ya ora apa-apa. Lah nek ngundang teko ngundang kiai ngundang kondimu Pak. Nek ngundang ya teko srana. Dene ra iso ya golek wong liya, piye cocok. Masuk. Estu Pak niku hukume sunah tapi yang mendekati wajib. Nggih, terus e kiai kula gurune kula kali Gus Rahmatullah niku Bayi Masuliyah ngerti kok Gus Rahmat masyaallah wis to Kang akeh kok iku senajan hukume sunah nek iso lakonono ibarate jenengan kok duwe emas kena didol niku wedhus alah emas didol kok ana wedhus dhisik ben anake ndang diatikoi insyaallah anak niku kudu ditebus kelawan akikoh niku wau masuk masuk. Nggih, soalé nopo to Pak? Anak kudu diakikoi, kudu ngajeni, kudu sekolahno, mohon izin Bapak Ibu, Pak Lurah, mohon izin Pak Ketua Ranting. Anak itu satu-satunya harta bendamu yang dapat kau nikmati mulai hidup di dunia sampai kelak di akhirat. Bu. Ora dirungokno. Piye? Terus nopo ora iki? Dong ora? Dong ora? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo anak niku harta benerne jenengan. Kapunten ijin Pak Kades, ana wong Paluwagung Pak, ana wong Kendalrejo sugiye sak blang gentak. Sawah yombo, tegalane yombo, pom minimarket dealer duwe sembarang Pak. Mati diwaris karo anak. Nggih napa mboten? Sawah pirang-pirangane bau, pirang-pirangane hektar sampai lali Pak Lurah. Dilu-dilu ana Pak RT tekan gone Pak Kaji. Assalamualaikum. Salam. Apa teh? Pajet Pak Kaji. Sawah ndi teh? Lah sing ler nika buah naga sampai lali duwe tegalan buah naga. Rong dina teko meneng. Assalamualaikum. Salam. Poneh teh? Pajet Pak Kaji. Sawah ndi neh teh? Lah sing kidul sing ngono nika lali. Seminggu nek teko. Assalamualaikum. Salam. Apa neh teh? Pajet Pak Kaji, apa nek? Lah sing etan kambil sakmono mbane kuwi nggo pajet iki. Lali. Sawahe ombo kuwi begitu wonge mati. Ya wis kuman ya sak meter, musuh 2 meter. Apa nang kubu? Kuburan. Ana wong Irpa mati, Pak, masyaallah. Sawahe ombo, wesan mati dikethuk nang kuburan anake ngomong, "Lek, lek,
ana baca bapak sugih sugih wong Paluagung sawai yombo sugih sugih Kendaraja sawai rakenek dihitung sampai lali pajek mosok mati uman sak meter musuh sak meter setengah ya saya ngeduk diomong ngono lagi itu lek rodo ngono sidik jadi saya ngeduk ngomong ora iso ngeduk ngono sidik piye saya ngarepe mati akeh nyelo ombo-ombo aku mati aku ora ngerti woi woi mati yo ngendara lek ombo akeh kremu nyok ngamek lek tengah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wong Paluagung bar panen semangka, bar panen melon, bar panen lombok, bar panen tomat, panen buah naga, duwite akeh panurah, tukok ning gelang. Rimping rimping. Tanggane anger nglencer iku sampe diwateni. Cuk, ana apa? Delok to yo nek mlaku. Lambiane duwo apa? Rimping rimping. Kono iki lho yu nek nane riyaya lho yu aku roh dhewe yu lencer bareng karo aku lho yu ning cukup jajan ning toples ora trimo ngene tangane duwa wa makrimping sawahe yombo panen tukone gelang tukone kalung tukone perhiasan bu bu wedange teko alhamdulillah ngombe telur tak ombe lho Pak. Batine sing mburi iki ae cerewet. Wis mundi saged diterusno? Nggih. Wong mati wak sawaya ombo, pengoman sameter musuh sameter setengah. Tegalane ombo, mas-masane heh, ra kena diitung. Mati yo sak gramarane sedika wa. Nggih mboten? Nggih. Duwe seragam apik apa maneh ibu-ibu? Riyaya iki lho, riyaya seragame pitu. Riyo pertama abang, riyo kedua ijo amangku ngalor ngidul sing wedok ngomong aku bareng mencer. Dik, ndang kok, Dik? Sik bapakmu meneng cangkem ra cukis dom. Karo kudungane kok, Pak, Pak ana apa? Aku kelambian ngene kudung ngene pantes apa ora, Pak? Lah walane ora santan, Pak Lurah. Halah, kelambian yo karepmu. Ora kelambian yo karepmu, kok wedok? Kok wedok? Si Suneng kok terus lambi dumbah gak? Kelambi ini ganti menengke membece apa-apa apa-apa wedok ini semuanya kuih pak sama jadi orang lanang ini sabar ini pak Gianto ini nanti orang ini sabar di Gianto yang menunggu kuih anak membece ini maca ini aduh ini setengah jam mandi susu, mandi madu, lulur aduh ini setengah jam lho lanang ora pak nyemplung kali kosongan suket itu dadi ya iya wong lanang lek dundang-dunduran, lek dundang-dunduran. Ya. Budal lek dundang-dundang lek mlawuhi sarungan karo klamben iso. Ya jalon wedok, dundang yo slakene pengajian, kelo mobil wis teko, lek terus kembenan karo mlayu. Halah, ora arep. Mula ora padha, Bu. Klambine akeh, seragamnya akeh. Pitung lemari, Bu. Apa maneh wong wedok saiki pelang pinter kon blonjo. Pinter kan belanja biyen ning anggrape riyaya ning pasal desek-desekan usul-usulan saiki 2023 pasare sepi soalnya wong erpa wong Paluagung nek belanja serba online sithik-sithik tengok mangkel tik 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 ana paketan teko paket kene usung ora ngono kuwi Bu usung nggih. Aku mau batin lagi Indonesia ora. Alhamdulillah Indonesia kabeh. Muga-muga barokah Allahumma. Tenang Pak, mati wis mengkuman seragam putih jenenge Kain Kafan Collection. Gelem iki seragam iku kuwi, ora gelem iki seragam iku kuwi, Pak, Bu. Tapi begitu jenengan duwe anak sing soli-solihan. Kaya Fedi karo dipijake kok Ibu, mantun ngene kali Pak Kiai Budi Pondok, Pak nggih. Ngajeno ben kenal ulama, kenal ilmu agama dipak dadi wong sing apik, wong sing bener. Besok ana mati ni bapak ibu e, ana mati ni kulo sampean, Pak. Dongakno karo anak. Masuk? Masuk? Malah ana artis iki lek nembang ngeten sing ana maning han bisa ngayemi. Sing ana dongane hang dianteni nyawang putra padha iman padha bisa maca Quran wong tuweke mati oleh kamulyan cocok cocok jos semrono riko mimpin anake
guru dunya lali nong iba padahal kadung wis mati dunya sing bisa nututi mung dungane anak hang manfaati wok sehingga gancang munggah wok lagune kelangan dua. Sallu ala Nabi Muhammad.
Piye Bu, masuk ora Bu? Wes lumayan kena di tombongan. Tok, saya bilang jam 9:30 kurang 10. Mumpun apa terus? Niki mangke kula mudune jam pinte bagian to? Jam? Rolas. Nyonyor lambemu yo. Allah, mudo jam 12 iki pengen ngajar mubalig jenenge. Yes, alhamdulillah kali guyon mboten napa-napa Pak Lurah nggih. Sing penting wargane seneng, tapi dibalik semua itu yang penting ada manfaatnya. Masuk? Wa inna fi syi'ri la hikmatan. Memang dalam syair pun juga ada hikmahnya, gitu kan? Dari yakinku teguh, ikhlas hatiku penuh akan karuniamu. Masuk terus gitu loh. Tanah air pusaka Indonesia. Loh, dari yakin hatiku teguh, kabeh oleh ridoni Gusti Allah, oleh pawai-wai Gusti Allah. Bu, bu, dulu itu ada walinya Allah, namanya Syekh Abu Nawas. Syekh Abu Nawas itu ketika sakit Pak, dia itu mengarang syair yang dia tulis di dalam kertas, dia simpan di tempat dia sakit. Begitu Syekh Abu Nawas mati Pak, Syekh Abu Nawas wafat sedo, poro sesepuh di sekitarnya itu dihimpeni. Abu Nawas sama saya kiwi sedo, oke. Sampai ya apa? Dosa disyukur kuisya Allah, oke. Sebabnya apa? Aku tuh biar nalika loro duyangen-nangen getuni dosa-dosa kesalahan-kesalahan aku getuni kabeh tak sairno ning liwat sair wakhiri wali niku terus bingung duh jenengan dhewe sair nggih sairi nopo sairiku saiki tak tulis tak deleh nang isore bantal nggon kuloro akhire ulama niku sowan teng daleme Abu Nawas takut teng ibuke Bu niki Abu Nawas saiki dosane disukur karo Gusti Allah mergo tau nulis syair dosane disukur karo Gusti Allah jare syair ditulis ning jero kertas dideleh nang isor bantal digoleh ibu akhirnya ketemu diwaca syair ilahi las tulil si ahla wala atwa ala jahimi fahabli tauban tawal fil dunubi fa innaka ghafirul dhanbil adhimi. Allahumma salli ala Muhammad. Lha niki saire Abu Nawas, dadi wong ngaji mbok kula kali rencang-rencang niki pengin kaya mediane para wali songo sepuh sien. Cocok? Cocok? Basunan kali jaga mbeto sair le ilir le ilir tandu le sumile nu api sukus sukup batok batok bela el si romo menyang solo leh boleh payung itu pak sedih lolo lupa wong mati ora oba yen oba ketik ni bocah yen urip golek itu sama gue hampir jurep golek duwe ya. Lho kabeh ana saire, ana makane gitu kan. Lah to piye wong? Nggih, nggih sak ngene iki ya angel lho Pak. Ngene iki ta, iwangi ora melek sungi wong ya nggih. Saiki sun cewekan urip nang jero kuburan, krasa tentrem anak isun wis paten. Kita semuanya akan kembali kepada Allah. Kita akan senang kalau kita punya anak kenal sama Allah, ngaji, sekolah pinter dadi anak sing bener, guyub rukun ora tukaran. Cocok? Cocok? Makane ngapunten, iki wis mari poso, bego yo wis sawal nggih pun telas. Pun telas ya nggih sakal nggih. Sampun masuk dhuhur kok dah matur nggih dhuhur hijah sawal terus selo. Monggo awak dhewe wis mari tirakat, Bu. Bu. Wis mari tirakat poso suwene sak wulan utuh. Monggo saiki atine sing apik, atine sing sae, aja duwe rasa iri, dengki, hasud, sombong, cerai, brei rukun karo tangga. Aja. Nggih mboten? Padha wong Indonesiane. Podo wong Irpane, podo wong Paluwagunge, podo wong Kendarjane. Masuk? Nggih, kadang ngono e, Pak. Garukun karo tangga, karo tangga gak nopo, karo dulur gak akur, karo bapak getak, karo ibu nesu. Adi ada mboten, Pak? Hei.
dong ora? Ono anak wani wong tuwa, gak bahaya ta? Bahaya. Nggih, iki wis mari poso, wis riyo wis entek. Ayo atine sing apik ya Bu ya. Sing rukun, apalagi mohon maaf izin Pak Kades, sebentar lagi Indonesia akan memasuki tahun-tahun politik. Jenenge politik Bu, pol-polan nek titik-titik. Apa meneh dadi warga NU? Biasanya dimanfaat nongkong kono wongkono wongkono heh kayak kudung tipis pun diwes kepincut piye tokit rukun apa mana karo tong tonggo wong jenenge tonggo nggih wonten lagi anto nggih tonggo melu gotong melu nonggo nggih sing rukun walaupun mohon izin Pak Mangku rukun dengan yang beda agama, rukun dengan yang beda keyakinan, karena di Indonesia ini tidak hanya agama Islam yang disahkan, gitu kan? Ada Islam, Hindu, Buddha, Kristen dan lain sebagainya, mereka adalah saudara kita. Wis rasa do patu-patuan, ya Bu ya? Kalau tonggo ya nyopo, wong rukun iku penak kok. Petuk tonggo, yuk pondi, anu deh, mari teko lor kuno palu agung lor kuno, monggo pinara iye, ge matur nuwun, sanes wekdal mawon, kula sok ajeng becek umpama, renyah, baru utang duit, lah kate ora lho Pak, tenang Pak, anggrono wong palu agung Pak, biasa ya ora tau takok, tenang, Gus Rahmat ya, tenang ya, anggrono wong kebiasa kok. Biasa ora tau nyapa, ora tau haro-haro, biasa tapi digawe kabeh didulur-dulurno. Eh, yo kok di pinara, diterono. Sumpi juga ditonjok sampe. Piye masuk? Piye to ki? Riyoyo dewe wis penak pi atine. Nggih, mboten? Bar salat Id kabeh padha musofahah padha salaman Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim sapa wae disalami Allahumma sholli ala Muhammad blek iki bolo megawe kanca kerja bolone Pak Mantri ya Rabbi sholli alaihi wa sallim iki kanca arisan kanca ning pasar Allahumma sholli ala Muhammad iki kanca ngarit kanca ndopok kanca nyangkruk kanca ngopi lah pas ning ngarepe ana wong sing disatru lho dong ora dong lah kok wong disatru lah iki bedenges iki wis ora tau takok duwe rokok metuni sitok sitok kaya wayang milih duit tembung jari seminggu dadi 7 tahun terus ora disalami Pak mboten menten Allahumma sholli ala Muhammad blek dan musuhku iki ora salami ya Rabbi sholli ora ono Bu woi aku ngaji ngene iki ben jenengan iku ora ngantuk ngono karo kula masuk nggih wong rukun niku kepenak ampunten Bu Sugianto karo Pak Sugianto kok rukun ya penak oleh duit itu karo sing lanang ya nyah nggih dalem papa kok kene celok papa mak kene miring cerek dhek blonjo dhek blonjo dhek duit lungi 500 oleh 800 dilungno kabeh nggih kalau wayu neng toko-toko beras balik ngintip setengah kintal rosok enak masuk iya bu masuk bu dek dalam apa-apa nyok dek rong juta dek tuh kok ngegelang dek langsung pak melu wayu neng guru geno wedan ya pak geno wedan pengedan lu buat cekeli duit nungguin dunia ispadang wajahnya mencorong sumringah seperti matahari di waktu pagi woi woi dong kok rale Allahumma sholli ala Muhammad tenang nih Pak wong dia ini loh Pak terutama kaum hawa ibu-ibu angger nyekel gambare Pak Soekarno Hatta modele dunyo iki kaya lek dhewe nggih riyoyo to pengen tuku nyandang apa heh ra kate tolah-toleh mlebu mall KDS terus toko-toko gede ra kate tolah-toleh seneng tingkes seneng tingkes seneng tingkes wedokno habis berapa mbak? 2.500.000 tenang odos nih atai tenang
wong sugih duit ae. Ya cara goblok duit. Ning pasar Palu Agung iki lho Bu nyebut kan. Pasar Kendarjo Budi, pasar niku Pak. Kali baik nyebut ae. Pirang ini iki Mbak? 250. Ya Allah nek aku jaman bayi. Wong ledik kuwi 250. Bu. Bu. Ono ge wis anggere ganti duit donyoe peteng ae apa meneh ganti duit anak gering awak loro utang akeh listrik mulai muni titik-titik bahan cicilan kreditan bar kupaten iki Pak wo Pak Lurah teko kabeh tonjoan papat takoni tonggone tembelan koyo kabeh iki ngarep duit tembelan koyo le dari kok tembelan koyo koyo ngono ngapa to le wis doman man ajur, ajur man. Kok juga ada kaya ngono, Bu? Loh, ini realita kehidupan. Ijin Pak Kades. Ben uang Palu Agung karo Kendarjo itu tidak kecil mental ngono lho, Bu. Dong ora? Ana konjoan teko pikirane ngetak. Konjoan neh. Apa enggak sampai syukuri? Waalaikumsalam. Oh, dile. Nek ana. Nyapa ana? Mantu. Bolak-balik mantu. Sekretariton Johan ini lo gitun nyapa mau kakek no jatuh ngecemplung no kaleng kayak ikare ngemplok kakek cocok bu wadah itu enten apa wadah wong itu kok ini leh maju si jika contoh kono apa kok aku yang ngunuh ini dilakoni jam walu teko jam setengah songo teko neng leh leh burik leh jenuh turun ke pangan buat keringan dia ngomong selatan wis dik dilebut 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 tenan nuritmu mumpung tak ya Allah Pak lagi ono tujuan Pak kondi yo bodhe lah kok assalamualaikum salam kondi Kang kondi Kang Win apa Kang Win anu arep sunatan ya Allah suwun yo Kang alhamdulillah Pak ini kita dapat tujuan Pak yo Pak kita makan bareng enak mbok perkara dibaca apa. Yo, sing penting ini alhamdulillah disik ngono lho ya. Nah, iki acaranya kan syukuran, tasyakuran Kanjeng Nabi dahune napa? Dawuh kuisi Al-Qur'an, la in syakartum la azidan. Nah, kuwi wis to sampai syukur disik. Bahan kerjaan ping 7 yo jeneng Rasulullah. Alhamdulillah, Dik, tepak yo, Dik. Iki pas enak mangan di ono sing ngetri tonjoan 7. Ngopo? Perkara dibecek apa? Monggo ngedit dhuwit ayo wis to bingung lho ya. Bu, disebuti dong orang dong lah ya itu disyukuri mawon kok bapak-bapak yang berdawi yang alas dari Pak Mantri. Pak Mantri harap oke dari Pak Mantri oleh bayaran gaji ini mingguan apa bulanan apa harian Pak Bu ya gaji ini bapak-bapak apa ini gocah-gocah ini loh lek teng hutan perhutani jadi apa mawon medan hutan perhutani ini kok mingguan harian apa bulanan harian ya. Nah, harian, yo mungkin bayarannya mungkin 50, mungkin 100. Piro wae aja kate ndelok jumlahe. Sawangen sapa sing wae iku kabeh pawewe Gusti. Nggih, saiki akeh wae wong syukur wae boten boten karep. Syukur tapi uripe Rasulullah ae. Makane wong tuwek biyen niku jenenge anak iki iso angel-angel. Jenenge sabar, iki dadi wong sing sabar. Jenenge syukur dadi wong sing ahli syukur. Tapi yo ana jenenge sabar iki wong ngamukan. Ana apa ora, Pak? Woi. Jenenge sabar iki lho ngamukan. Celuk wong ngono, apa celak celuk. Mlaku lho diwasi wong. Napa? Kok ditakoni culek matamu. Aduh. Jenenge syukur tapi ngresul wae. Makane jare wong Jawa asma kinarya Jawa. Dijenengno apik kabeh dadi sing apik kabeh nggih. Ayo fitri, tadi wong sing suci, wong sing bersih, alhamdulillah. Okay. Eling sira manungsa, sira urip nang bumine. Sapa lan sira kudu rumangsa, sira urip ana sing ripna umur sira tambah tuwa, lamun mati sang momo. Ayo dong mintakno tuntunan an sholat zakat aja lali ibadah haji lamun kuwasa iku arane islame sempurna kanggo sangu ana alam bok
10 niki. Pun apa terus? Nggih, mboten kesel kok jenengan niku. Nggih, alhamdulillah kulo semangat barokah. Allahumma nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Makane urip niki mboten selawase. Monggo kulo jenengan diamanati anak, ayo dijogo, ayo direk reksa. Mergo ngapunten sanget Pak Gianto, anake menungso niku mboten sami karo anake kadal. Karo anake walang, anake ula, anake gulus mboten sami. Kadal walang mati ya wis gak ana urusane. Nggih mboten? Gak ana pertanggungjawabane. Lah menungso mati mantaroka waladahu jahilan fi dunia karena kullu dzambin amilahu alaih. Allah lah yu sekin Allah kudu ngawah balik yu ya terus pun dicakete terus no tak balik nih sing ora muni Allah tak dongak no muga-muga nek balik sandali pedot beno wis bu mantaroka waladahu jahilan fi dunia karena kullu dhambi amilah walai sing muni Allah wedi sandale pedot orang-orang pi to kuwi sapa wonge sing ninggalne anak ning donya dalam keadaan bodho. Bapak ibu yang ngaji, anak yang orang ngaji. Bapak ibu yang sholat, anak yang orang sholat. Bapak ibu yang ibadah, anak yang orang ibadah. Pak, anak di titel L2 lola lolo, longa longo, lepang. Hati-hati, pembocah saya itu pinter-pinter, cerdas-cerdas. Gak lagi atau panganan yang serba bergizi. Oke, pembiayaan kan nesukur dong. Mangan sabrang, sawi, bote, irut, ginyok, telo, nek cara jenggoro menyok, ya kan roman ya. Apa neng ngono? Wong tuwa-tuwa nggih, mangane rapati bergizi tapi dadi wong iku api-api kabeh nggih. Wong tuwa biyen iki tenan ku, duwe anak akeh iku ra wedi. Woi. Oi. Piye, sakit terus ta, Mak? Sampeyan bayangne jenengan tanggep para sepuh sien. Wong tuwa biyen iku lho anake lho akeh-akeh. 7 9 11 16 selikur pite angkrem selikur dino yen wis netes kabeh ra padha semono uga para menungsa ana sing becik ana sing wong kuwek biyen malah kadang-kadang wong uripe melarat omahe gedhe gubuk reyot ning pinggir kali arepe ambruk Pak Lurah tapi ora wedi urusan mangan ben taune brojal brojol brojal-brojol kaya apa to Pak ben taun sing wedok nglairno kok dilulu wis nglairno neng Pak priksa ning bidan gone puskesmas lah petuk karo Pak Lurah Kang sampean kondi Kang anu Pak Lurah dugi puskesmas lho lah sapa sing loro boten nenten Pak lha kok nang puskesmas nah anu ya Pak bujuk kula meteng ya Pak lho walah Kang Kang kowe iki wong melarat omahmu gedhek pinggir kali arepe ambruk tapi kowe kan anggo setahun kok bojomu kok monak mana woi wong biyen ngono ki jawabane ya unik kok lha nggih niku lho Pak wong bojoku kula kok meteng anggo Pak Lurah wong namung kula cali katok ngono nggih meteng lho Pak lurae mbok warai ngono kok lurae di wong tegak lha kowe ya ngono Kang bojo goncali katok meteng ya jelas meteng wong katok goncalo sak isine Allahumma sholli ala Muhammad hati-hati lha wis kadung lair protek tugasi wong tuwa dadekno anak sing bener kenal nang Gusti Allah insyaallah dadi anak kang saleh-salehah Allahumma terutama sing sakniki kula jenengan sing duwe wong tuwa Bu wong wedo niku soro tenan Pak ngandut meteng gembol sangang wulan 10 dino ngalor digawa ngibul digawa ning pasar petan jagongan digawa ning sawah becek wong lanang ora iso ngrasakno Pak bobot 3 kilo jajan wong lanang ngepe ngrasakno wetenge bandole semoko 3 kilo Pak
Tua leni karet mubeng sing gedine bobote 3 kilo ngalor ngidul ngene. Makane wong wedok iku karo lanang beda. Nyapa wong wedok kok bokonge gedhe, ngapunten. Kuwi gengembangi weteng nalika kok ngandhut. Dene ora kok ngene ngono, Pak. Soale bok gedhe kan kok ngene, Pak ya. Piye, masuk. Gengembange kuwi. Nggih. Bu. Bu. Lho, wong wedok kuwi enak, wis kadung ngandhut iki weteng lho, Pak Gianto. Dewe Kanjeng Nabi. Endi ana wong wedok kok weteng, ana wong wedok kok ngandhut? Wong kupuk do karo dene wong salat bengi senajan nek bengi turu ngoro. Penak. Nek awan padha karo wong poso senajan nek awan mangan-mangan. Makane ana wong irpa. Irpa apa irpa niku? Wis karep mulai. Bu, ana wong paluwaku kok meteng nek awan senajan mangan-mangan oleh ganjarane poso. Nek bengi senajan turu ngoro oleh ganjarane tahajud. Penak. Makane Bu Gianto ditengene ae wis. Piye masuk? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah mopo nek wong wedok nglairno? Procot. Umpama wong wedok iku sedo, Pak. Sedone sedo sahid. Alhamdulillah. Sehat. Apa maneh wis kadung duwe anak ngemiki, Pak. Liku limasratin mi atuh hasanah. Sasrokan iku ono ganjaran. Nggih. Kok enak. Makane wong palu aku duwe anak cek ngemiki, suatu saat sampean sangu kalkulator. Terus anak ngemik niku sroet. Sampeyan sang kalkulator cetek 100. Lumayan, Bu. Sekesuk niki wis oleh akeh. Sret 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 tek cetek cetek 300. Tek cetek sret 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 cetek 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 500. Penak wong wedok ora kudu astagfirullahalazim. Dosane gak kudu njaluk istighfar. Ngemeni anak dosane disepuro karo Gusti Allah. Apa maneh anake sampean sampe SMA ora kok sabar. Piye? Masuk ora? Ganjarane tambah akeh. Sing kuwi nyauri, ya pritil Pak Yai. Gak jadi sapa pritil. Wong dienggo Pak Yai koyane ora pritil kok. Malah wong lanang iku suruh matnya punten. Wong lanang karo wedok iki, wong lanang lho, bapak karo anake bablekan bapak. Kok ngono Pak? Ya, soalnya anak iki kenek disape. Dari walanan. Dompora. Allahumma sholli ala Muhammad. Sepenting anak senajan siji loro wae loro, sing penting aja lali ibadah. Masuk? Mboten sampean syukuri ya, Bu. Terutama aku pengin duwe anak apik, sampean sering-sering hadiah Fatihah kangge anak. Ana walinipun Allah Subhanahu wa taala, Pak. Jenengan ini kali sejarah bunyai atikoh, bunyai atikoh niku bunyai nafikoh garwane Hadrotus Syekh Mbah Kyai Haji Hasyim Asy'ari, salah satu pendiri Nahdlatul Ulama Jombang. Mbah Kyai Hasyim Asy'ari niku Pak ngapunten gadah keturunan Mbah Wahid Hasyim, Mbah Gus Dur dan seterusnya niku krana apa duwe ibu utawa garwa sing seneng menghadiahi Fatihah niku ne anak. Mula ibu kene-kene iso anak iku sampean hadiah Fatihah minimal seumur hidup iki ping 41. Sanggup mboten, Bu? Sanggup? Mboten sampean Fatihah ping 41, ping 41 minimal seumur hidup sekali. Gak apa-apa karo nguntingi janganan. Ibu ya, nek karo nyapa, kok aja karo nek kakus. Hei. Oi. Anak ndablek, anak nakal, Pak. Diulang sekolah lho Pak sampe ngentekno kapur 7 kilo panggah dedel ae. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Ibu-ibu nek anake dedel gak cerdas-cerdas malah lele. Lah kowe iki lho sekolah wis 7 tahun kok ngentekno kapur tok ora cetok-cetok ora iso-iso. Ngene iki aku terus piye to le? Sampeyan gak usah kate bingung. Bar salat isya sampeyan mundut toya putih. Bawa motong beriki enten gelas, Bu. Bu. Niki enten gelas, enten isine banyu. Jenengan kok duwe anak bebel-bebel gak cerdas-cerdas. Sampeyan dadi ibu, sampeyan wacakno. Napa Pak sing diwaca? Ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim. Ping kira Pak? Sampeyan waca ping 300. Wektune ya apa Pak? Bar salat isya sampai sadurunge salat subuh. Lho, maksudnya kuih, pokoknya
Diwaca pengkira Pak ping 300. Kok bre jam 7 bar isa diwaca ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim ping 300. Terus sampean wis mari maca kuwi terus donga ya Allah barokahe. Ya fatahu ya alim anak kula jenengan paringono cerdas. Sampean terus maca Fatihah sebono ning banyu. Anake sampean celuk to, yanto. Apa mbok? Iki banyune mbenen to. Iki banyu apa mbok? Wis to sampean ngombe. Karo Pak Giyanto diombe teguk-teguk bismillahirrahmanirrahim. Iya, alhamdulillah. Tak apusi karo. Iya, masuk. Ngapain ngombe? Lo masuk lelan aman. Masuk. Insya Allah barakah ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim. Anak sing betul jadi cerdas sekolah tambah pinter. Alhamdulillah. Pak dalem anak kuwi lho Pak loro-loro nene, gri-gringe nene. Dulu-dulu nyuntikno, dulu-dulu mriksakno, Bu. Niki kangge kula jenengan. Jenengan dadi seorang ibu, dadi emake rumono. Sing anake gampang kering, gampang loro, gak usah bingung, nggih. Napa Pak amalane Pak? Jenengan mantun salat isya, wektune sampai sadurunge salat subuh, jenengan maca ya hayyu ya qayyum bareng ya hayyu ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ping piro Pak? Sampeyan maca ping 300 bar sampeyan maca ping 300 sebono ning banyu. Man Rohman dalem Mak. Iki banyune sampeyan ngombe Mak. Banyu apa iki Mak? Wis to sampeyan ngombe insyaallah Rohman ngombe banyu celegu. Ora gering-geringen, ora loro-loro, neng tambah sehat, waras, muda gede, jadi bocah sing pinter, roso rabi, mangan ya, keh, moroto ini urung mangan segone entek. Piye toki, yor aku dumono, gitu. Insya Allah anaknya gak gampang lho, loro. Kok Ustaz, dalem, aku itu anak kok dua, blek pak noakal, wis tuturan entek, ngamek kurang golek tuturi wani dimenane tukaran ngalor ngidul ngono weng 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 tawuran enak kula kedah pripun Pak ibuke mboten usah bingung jenengan mantun salat isya mundut toya sak gelas banyu putih sak gelas sampean wacana pripun Pak wacane Pak. Ya Allahu ya Latif bareng. Ya Allahu ya Latif. Ya Allahu ya Latif. Ya Allahu ya Latif. Oleh ping 300 sampean sepunyo banyu. To, sunoto, banyune umbenen to. Banyu apa iki, Mbok? Wis to diombe celegu, celegu insyaallah dadi anak sing genah ora padha seneng tawuran, ora padha nakal-nakalan. Alhamdulillah. Sing penting napa to Pak? Tugase kula jenengan pokoke anak niku Pak, salat 5 waktu aja dilalekno. Ya Bu ya. Ya Pak nggih. Monggo niku nggih tugase jenengan. Anak urung wayahe salat sampean perintah. Le, pun salat. Dereng Pak, salat to dhisik. Bu. Piye? Cepet ta? Nek pun jenengan donga pun ngoten nggih. Dongane kok nek pun. Pun apa terus? Terus. Anak mari sekolah. Le, sampean tas mulih to? Nggih, Mak. Wis salat. Dereng salat to dhisik. Salat to dhisik. Mari salat. Terserah arep teng pundi. Sore-sore jenengan krungu azan, krungu tarhim, krungu selawat. Assalatu wassalamu alaihi. Ya Imam dan suara kula penak bungkok ana wedang jaine terus azan Allahu akbar Allahu akbar yo anak wis azan kok nyangking arit wah ben ndi lho le apa ndi le anu Pak arepe ngarit eh sik salat to ngasar dhisik masuk. Kuwi bar salat ngasar, bah terserah ngarit ning endi, monggo. Pokoke ini ngarit sing apik.
kadang ngorong ya pak, wong ngaret di sini langsung ketok saja pak. Oi, oi, di sini lo bu, kadang yo melon, kadang yo semongko, kadang yo kapes. Kok kegelnya banyak kok gini pak? Oi, enten beten? Leseng lanang ini mulen nyung disuket jadi kebo pak. Duduk ke toko emas yang itu apa yang makan Nira yang lanang lawi cukup suket di ini jeruk karung dah lah kok ada kates gelo ke beda lah ada semoko dah lah kok ada lombok dah lah kok ada timun pak pak ada apa lah gue ngarep kalau disini kates semoko lombok timun lah gue kayak ngarep apa bajing bu woi aja lho pak, gak boleh menunggui pak, gak boleh ya pak, besok-besok karung mau, kalau mau ngarit gak boleh lho pak, karungnya itu gak boleh diisi kates lho pak, jangan gitu lho pak. Iya ya ma, papa ngerti, ya gitu lho pak, papa mau berangkat ngarit dulu, pak, mana pak, tangannya pak, wuuuat, kecup tangannya salaman kalau papa, alhamdulillah, wes Allah, Allah kebar, Allah kebar, anaknya gue walesan. Harus nanti pak, mancing, mancing belut, mancing lele, mancing uling, le, nong dile, mana pak, mancingnya, mancingnya, mana kisah bapak orang bener ya, oh saya pak enteni lah, biar tau gitu, woi, le, nong dile, eh, anu pak, mancing mancing, eh, se, mancing sakaremu, tapi siji sholat atau ngasar di se, masuk. Terserah le arep mancing apa ning ndi, mancing iwak, mancing bader, mancing lele, mancing uling, pokok aja mancing keribu. Masuk? Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ampun ta salat iku kewajiban kula jenengan. Monggo wong awak dhewe ning donya iku namung sementara, gitu ta? Kabeh namung dikai urip sementara, kita semuanya akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayo mumpung kasih urip, mumpung kasih sehat, sing jenenge amanat anak, ayo dijaga lan direkso aja lali salat 5 waktu. Masuk. Kita sadar nang urip iki bakal sowan nang Gusti, sembahyang aja sampe lali burine bakal ditakoni dalam Al-Qur'an Gusti Allah ngendika ma salakakum fi sakor kang aku ari kok kang mlebu nang neraka sakor Allah ngendika qulu lamaku minal musallin Gusti bengen isun nang panuwagun mboten salat Gusti isun saniki getun pak ternyata orang-orang yang meninggalkan salat diancam dengan neraka sakor nah untuk bilang imin seru kian pangeriko ninggal no perintah agomo sing sepisan pindoriko ninggal no maki biain gustinya puro ilang wesilang mawaring tangan kepete kembang katut wong liang kang Rosi Abdillah munggah lagune Mawar Iman jam 10 mari ngene balik kesel kok sadar nang
Sakit berhubungan kali berikut. Terus dirawun lagi pak, monggo. Lo tak manut panitia mawon, gitu. Ingat tak ketika Gus Rohman itu pun, lo tak manut tuan rumah, manut panitia mawon. Lagi acara akikon lagi, corong boleh wedus tok, undang tonggo orang ngaji, gitu. Jadi wes sapi, gitu kan? Yang dalam lagi Pak Sugianto sangat luar biasa. Undang lo jenengan mau ngaji ini lagi, gitu. Lagi hajat ibu-ibu kabulakan kali Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma. Amin. Boleh bapak urus direk maka tengah semantan ikan sakit gua sampai akhir wonten ikan saya ikan leres menikah studio saking Gusti Allah Bu wonten riyen nggih kirang kapan-kapan disambung mana ya bener makin jenengan teng dalem wonten HP wonten YouTube wonten WiFi sakit tinggali tayangannya di Nada dan Dakwah Ustaz Zainal Mustafa atau langsung di channel kami di Zainal Mustafa Official. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bu, kalau dikuyu, jadi dia tutul kaset, tutul jamu, Pak. Ini aku nyum, Pak, ini sakret. Makin dibatasi, buka-buka manfaat, buka-buka barokah. Amin Allahumma, amin. Cuma datang Romo Yai, untuk juga nyapa, ya. Datang Romo Yai Mawon, sakit Allah, yang pengampun itu Nekang Agung. Kalau ngatur akan matur sebah dua Nekang Agung. Datang kota besar, Bapak Sugianto, Mata Mugi, hajati pun dikumpul lagi dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin Allahumma. Amin tur kula kusumatullah sakabeh matur nuwun sampun maringi kesempatan dhateng kula sarecang matur nuwun dengan sehat barokah insyaallah masyarakat iki dengan ridhaipun Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma amin. Pak Kades matur nuwun sedaya perangkat desa kang sampun kersa rawuh dene akan acane Pak Sugianto matur mugi masyarakat dipun paring ana ayem tentrem damai boten wonten hal-hal ingkang boten remenaken insyaallah sedaya dipun ridhoi dening Allah Subhanahu Wa Taala. Mboten kalau akhiri wallahu muwaffiq tiba atau mitori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Kiai Haji Zainal Mustafa disampaikan terima kasih atas beberapa ilmu yang telah disampaikan. Semoga kita semua bisa mengamalkan apa yang disampaikan oleh beliau. Amin. Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, kini tiba saatnya pada acara yang terakhir yaitu acara penutupan dan doa. Pada doa kali ini akan disampaikan oleh Yai Ma'ruf Al-Akhi kepada beliau kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام في الدين والجمعية للنهضة لنا ولقضاء حاجات الله خصوصا حتى تبوي نس في أنتو نستفرد بجر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين دائما وفي نعمه وكثير مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك العظيم سلطانك. اللهم اجعل الجامع جامعة مرضية جامعة نافعة جامعة مباركة وارزق أهلها رزقا حلا طيبا وارزق أهلها علوما نافعة وارزق أهلها أولادا صالحة برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم لا تدع في مقامي أن أبدع فرده ولا عيبا إلا ستره ولا غنى إلا شفيته ولا همنا خسر الدين إلا قضيته ولا حجة من حاجة العرفة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الرحيم. اللهم خط الفاتحة يا فرج الهم يا كاسم الهم يا من عبادي يغفر الخم يا دافع البر يا الله يا دافع يا رحمن يا دافع الرحيم. وصلى الله على خير محمد والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Acara telah usai. Di sini saya sebagai pembawa acara, bila ada kata yang tidak berkenan kepada panjenengan semua, saya mohon maaf yang sebesar